Aku ora bakal ganggu gawe tok mayang. Aku ya ora bakal ganggu gawe kawan sing duwe gawe. Nadyan to kuwi wong Sukerta paribasane. Ning aku duweni penjaluk, kowe njaluk apa? Yen kowe iso maca tulisan kang ana ing bathuk sarta sing ana ing jroning telakku, sarta ing dadaku, sarta ing gigirku, aku trima ngalah, aku teluk karo kowe. Bathara Kala, piye? Lati pakarti kudu nyawiji. Apa kuwi? Ucape batine tumindake kudu padha kowe kuwi dewa, aja mencla-mencle tembungmu. Yo. Bakal tau gemi waton kowe bisa maca tulisan kang ana ing bathukku. Yo, Bathara Kala, yen pancen mengkono weningna ciptamu, eling-elingen perintahe leluhurmu. Bathara Kala, piye Kyai Dalang mara diage rungokno. Tulisan kang mapan ana ing bathukmu kuwi arane mantra purwaning dumadi sejarahe Bathara Kala. Rungokno Bathara Kala. Hong prayoganira Sang Hyang Akasa lan Bathari Pratiwi mijil yoganira agilang-gilang ing siti binuwang ing samudra, kumambang lembak-lembak ana daging dudu daging, ana getih dudu getih, aranmu Sang Kemale ya kama salah. Akiris akilomaya kadya manik samustika gya murup mangarap-arap anekaken Prabawa ketuk limbu lan prahara lesus gung aliweran geter pater tan pantara murup mani ingkang kala ludra gesang aneng triloka nguniweh kang padma kala cakra saking Sang Hyang Jagat Girinata. Aum awignam astu namastu nama sidi kuwi Bathara Kala ingkang mapan ana ing bathukmu. Yo saiki sing mapan ana jroning telakku ya dina iki bakal tak waca, rungokno. Kang ana jroning telakmu ki mau kang aran sastra tinekak utawa sastra telak. Unine mengkene: Aum awignam astu namasidam sangkala lumereng sangkaning lara Wisnu kena ing lara lungguh ing otot lan amperu kang lara mulya mulya dening Bathara Brahma. Brahma kena ing lara mapaning daging lan ing getih kang lara mulya mulya dening Sang Hyang Guru. Sang Hyang Guru kena ing lara lungguh ing tutuk turune malumah lan sarandune awak kang lara mulya mulya dening Sang Hyang Menang. Sang Hyang Menang tan kena ing lara mring Sang Hyang Tunggal kumpul panunggaling rasa, rasa tunggalan jati, jati tunggalan rasa jati mulya, mulya saking karsane Kang Maha Kawasa.